Menjenengan Ratu Kidul. Malah ponten pun Ratu Kidul, malah aku kalesan kula saged pinanggih kalih panjenengan wonten ing Samudra Kidul. Kanjeng Ratu Kidul, kepalmu panjenengan pipih kalih adikmu Santi piyambakipun pripun supados kula dadi bojone kula. Nggih, kula kanjeng Ratu. Thank you.
mari tidur ke rumahku. Saben-saben dan aku suka. Sopoknya aku adalah-adalah aku ingin wong. Pindah pejaraan di pangkat lan wong cilik. Waton cilik iso ngeranggat bupati ngerti gede mateni. Iki bakal itu kekuwe bagian kaki. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Menawi lepas pulau, ya. Namun pulau itu jauh,
alit sakit abdi pun pejah tinggal paring kidul yang kasih nguruh pulau derek kakang ngukur sepisah dikilai ojo kok ambari menit koro-koro ikiran tak upamake kaya lu nyandur pari nek mengkul tukul pari bejo kakang ngukur ewan gede yang mengkul tukul su Kaneng nomulaman seneng sopo barat.
nyentik perapelannya kepingin ngelewin takdir jual raka upobel umbaran ini gak tombo tak peci supaya luruh perang ono ing kabupaten jati ngono piye rangkong prayogi sangat nyawa apa kesbik anggap pitulungan itu gusti kang bawa aku dari ngantas selamat jauh-jauh pancet jago ingang kesakit kelaku ini bupati wonten berarti wonten jago ingang sambut sopan wonten yang berdapi kelaku ada yang secepat kalau pati barang apa ya siro sapa nemu lawan kakang bupati mau turun menarik lo sarucu kemawon nganten menopo menarik lo ngetos di deket jagung baran meniko pantes lanuto dados senopati saking kojo mane kaya ngene monggo ya nak tompo pas mitandu nanging ana sarana lan syarat yen kowe cilik iso mbendo gedhe iso mercoyo kan aran kebumar cewek bupati Ngriati ora iso ora suwe bakal tak tompo pas mitandu lan ingsun uga bakal paring ganjaran kang gedhe tumrape kowe sebesar dene kalon pindho ganjaran kang bakal ndak paring marang kowe besok lamun putra mijil putri bakal tak jauhke marang sira nggih namung sedika dawuh yen kaya ngono kumune iki gak tau kumune sing menang batang lu disik
uga ingsun sing kaping telune batangane ora kena pol. Nggih. Nggih, kakek budi. Ora namung ngiri kersa. Putrane ingsun kang isih ana ing jroning anggotaning garwa. Ingsun batang yen putrane ingsun besok bakal dicelakake. Thank you.
besar boleh berperan karwa. Sak isen-isene
ingsun pasrahke kawan kakang Patih mau turun. Ya jeng ingsun minta pamajan. Kang
Kang Mas mau dulu ora pamit ning titik peling kalih kula. Nggih. Pelenge Kakang Pati mau dulu. Boten badhe wangsul ing Raja Pait kula. Tepat yang saleh kerja nggih dipasrahke karo Haryo Jejetan. Ayo ya. Dipasrahke iki tak reksa kabeh kepaten saiki sing duwe Haryo Jejetan. Ora mung kepati ya, ning kalebu isine kepati ya yo sampeyan dadi anggih. Eh, tetane ya Haryo Jejetan sing gantos dadi bojone sampeyan. Iki wis paling lho ya. Iki amanah lho ya. Tak kandhake apa amane? Aku ora ngapusi, ora tak tangga ya ora tak wani. Enak sampean lho. Dhe bojo tuwa terus saiki gandre bojone leweh nom. Ha, luwih padhe. Dijajase di bojo aku ya. Engko nek penak ya ditutukno, nek ora penak bali ta ya. Kalau aku iki barang. Ya. Thank you.
kue sewani ayo ngapain papan kue. Thank you.